suruh munyo. Hae hae. Oh ya. Mukaku kok gorene ya, Dik? Cuci muka. Nanti bawa sini ya. Apa sih yo? Cuci muka aku nang ngono ya. Sing black bro. Gitu dulu yo. Black bro kan? Iya. Terus ya, pasang dengan body cuci muka. Dia apa jenis sunscreen iki? Alis, ambekan maskara. Itu cukup. Sama gue ini. Nanti untuk melatih kulit sini. Apaan sih? Alis. Jas hujannya tak ada. Iki sing saline tak ada. Jok biasa. Memang udah ini terang. Pakai jaket aja. Ini adus kayak dek tak kon adus, supaya tekan kono. Bawa jas hujan 4. Buku tak kena neng tas. Apa lah, Bi, polai. Pisahin-pisahin ya. Tak pemisah. Ini ada apa jas hujan, guys. Nginep mulai besok. Karena petilik bayi, anak kembaran ini, ayah Ruben, gak kucingnya meninggal. Pak ayah Ruben, ayah Rokan, sudah kembaran sini Ruben lagi kan melahirkan. Pakai sini. Wes, salku, pusana ini baru 1. Ya wes. Patah nih, Dek. Glak glak. Glak juga batal. Ayo Turu. Batal. Batal boleh terus Dani. Tenan. Kok ngene gak wani aku. Oh. Dan terus, guys. Lihatlah sudah siap. Lihatlah aku sudah siap. Nah, hidup sudah siap. Lebih baik hidup untuk saja. Kasih tahu. Langsung kan tak apa-apa. Guys, rezeki nek kadung teko permisah. Bisa ndak nangis sebelum sapa? Saya enggak mah. Kenapa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana lima rusakkan kalau tidak ada benar soto. Ini namanya soto. Tak resep. Ya, emang aku nganu ngecepin. Makasih ya, Cing. Besok lagi. Sok Rebo ya wong acara nah.
Iki wis kencing. Untuk iki guys loh. Tape, iki kon jepon. Tape pemirsa. Mendut. Memang wis tak pangan aku satu, ayah rekan satu, 5 menit. Wah, terima kasih orang-orang baik untuk encing, untuk Dani. Keuangan kan jepon. Dan ini dumpek guys. Dumpeknya tak kresek. Masya Allah, ini ngatur. Jadi ini orang sido budal yang perlu jadi malah untuk rezeki menakai. Mas ini, nak balik lumayan. Sakmene akeh nek mangan piye. Mang cek tuku apa sih guys? Ciming. Jadi yang akan dulu ya sekolah juga. Makanya kita muncul. Ini apa ya? Lewi ya? Apa nih? Apa ini no? Tapi yang ini kira. Ono ora dunggedan. Oh, enak ini sing asli. Wong ya wong tapi ini godhong rasa. Enak. Tak gerobak sing gawe. Iya, Apa ya? Temen. Ini mangsa. Ayo Mbak Tika ngurujak. Mang diteluk. Banyak pula. Ya kan memang makan mangkok. Enak sekali guys. Kayak wong Jepon. Apa guys? Mbak mendut. Ini enggak ini. Kain dia. Tulisannya kalau piringnya Abi. Tulisannya piring apa nih? Agak naik lagi. Gimana turun? Pasal deh ya. Mang gak sewambat. Gue awakmu kesel apa ya? Mbak, ini kok gak nyang sunat, wongnya lagi kelas 5. Nah kayaknya umumnya nek sunat kelas 6, kelas 5. Ojo kok darani rambi isin ngono, umumnya ngono. Mbak Lipa langsung tekan guys. Berarti mangan ya. Diturunkan hujan, yo. Mergo iki lho digalakno kenekan guys. Kon Jepon. Tak entekno guys. Iki enek ciming. Wow. Katanya kok piye nek mangan. Dumpek. Gue kok kan tak enak. Kok. Ini wae kok. Dumpek. Bismillahirrahmanirrahim. Nek gawe kok iso ngene ya guys yo. Telaten lho. Kok blarak guys ya. Karena mahal. Kita tuku ning Bluro 10 mbah 12 ngono supply ku. Masan Bluro gawe ku nek ora ono tiket tuku. Rasane yo beda. Lah ini piye ya? Makan. Iki kok gendang modene. Lah piye? Diundang terus ya disoki. Iya lah.
Untuk didang paling guys. Aku gak roh. Terus guys ganti aku menyepil Mbak Tika. Oke. Udah. Enggak buka iki. Piye cek pora? Weteng klamot ki. Kosek kok. Pateni ya musikem. Sik guys. Mbak, musiknya pateni, Mbak. Mbak, assalamualaikum. Ya, tak kei. Mek. Dumbak kuwi kon Jepon kuwi ndani mang kon Jepon walah dikeki konoan mendut. Tape. Ya mulane. Wes mbok jupuk mbok balekno. Sopo sampe kilo tantir kok. Ya. Wes. Tika tak ndang. Burune telu, pakno telu. Saya tak penakane mergo nek tapene guys ngom ndak kena kloso ngono lho, kena nek sak nek timbah. Ya, iki nek dudu tape guys. Tak pengen sing apik. Ya jelek pangane berkuarken malah bukan mati. Aku ijolnya dumbek ijoli rujak. Apa? Dumbek. Nah, telu. Terima kasih. Wah, lah dikandani dumbek-dumbek kok ya apa ae. Bocah iso koyo ngono. Namanya. Yo, ada ya. Ada. So. Ada. Wah, le. Piye nek uyahe le? Dua uyahe. Mos. Halo, kresek lho. Kresek-kresek pure. Yo. Pipet apa? Es. Yo buaya lah kayak gini, guys. Setengah dulu aja. Iso apa ora? Duh. Apa lele sing enak? Iki apa iki? Telek. Lilipan apa iki? Rupuk. Pupuk lele gres. Kan mangan soto. Mbak Ani guys sing ngambil. Mangan soto. Terus lah bubur itu. Lah enak tutup. Ciming, tuku ciming. Ora eleng wong ae. Enggak. Ya aku untuk jumpa kakak mau apa? Kon Jepon. Jepon. Anu, Tapi aneh belum. kon kuwi. Kowe iki dulurku rapian. Kowe eling aku. Memang mesti tak tunggu irang arah dikek. Wah! Ya Allah, lho disumpah. Tak kenal kok. Putih. Mangan iki nek kok. Kayak sama aku. Itu cerame kurang. Ya, malam minggu. Malam minggu. Wis kan? Pak, aku jarine purik jarine. Peh ra dikeki sego kok purik. Iya, aku mang jane iki apene Purwodadi. Numpak mobil, lah kontake iki ketrinsut. Oh, ketelin suka dene. Lagi nih Pak Gogot. Dikeki wong Jepon, dikeki kuwi lho, maksudnya dekne kan Pak Rok kan arep gawe ning jero Wah, Terus bar wonge wis bar terusan wong iki ning anu. Ning apa? Wonge didulur kono lho Jepon. Mah wis aku wis mangan akeh aku. Ciminku gak kepangan mbok kon mangan sapa kok. Aku wis mangan soto kok nggenem. Terus mangan dumbek, terus mangan rujak kok ngene Tika. Lah kae rujakan. ya Allah. Tenan. Aku mang ngene. Terus mangan mbok kon mangan ciminku sing mangan sapa kok. Sendut nanti? Wah, rekan Vino wis tepar kok. Pino ki mah ketok selane ngene Pakde sih. Kene. Hai assalamualaikum hai rumah wong mau piye lek kok. Ya, untuk rezeki nek ngencing ya lak didonem. Ki mang jere Vino pe dikek jajan urung. Lho ya Allah rezeki karo guys, Bro. Wah, Rezeki berlimpah. wong liya kaya tidur. Lho ki opo ki? Wanganan kaya ngene masyaallah.
nek salah. Ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Berkah barokah kabeh sing ngekeki pokoke lancar terus rezekine, sehat, panjang umur. Amin. Mbak Lipah komen sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. saja nih. Dadah. Oh, Wis. oh, wonge.